Cepo Janggeleng. Kula Kepiye tekamu? Ayo padha slamet to. inggih wilujeng Mas Roro. Piye, Di? Ayo padha slamet. Tekamu ana ing kene. Kula ngaturaken sugeng pangabekti dhumateng Kang Mbok. Kula ugi slamet wilujeng nir ing sambikala Kang Mbok. Iya. Depok Janggeleng. Kula Kowe kaget. Tak timbali ana ing kene. kula nuwun inggih wonten wigatos menapa? Nalika semono aku weruh gambare Joko Susilo ana ing watu tempuru. Lajeng kersa panjenengan dalem menika dos pundi? Saksampunipun panjenengan pirsa wonten ing watu tempurung wonten pawongan ingkang nami Joko Susilo. Kowe ngejawa golek ana Joko Susilo. Aja pati-pati bali yen ora bareng karo Joko Susilo. Kula nuwun inggih menawi kersanipun mekaten keparenga kula nyuwun pamit. Iya. Hati-hati. Tak pangestoni.